ketoke ajeng damel sumur bor. Heeh, gawe sumur. Nah, mugi-mugi kathah nggih toyone nggih. Toyone lancar nggih. Dados saged tanturane dadi apik-apik kabeh. Ha iya, soalé kene ya nuwun sewu nek nggon banyu ki angel, yen pegunungan. Pegunungan. Mula pancen kudu gawe sumur bor. Kuwi lek ngebur jerone ora jamak-jamak. Ya. Oh, ya kudu jero ben kabeh iso mili ya pane. Heeh. Dadi dipaske biasane ngundang Mbah Kaum, Mbah niki sing wonten toyone pundi terus didungani goleki. Wes kene iki. Burang, nek cocok. Kok iso reti piye bicarane? Aku ora ngerti. Lho wis dalang biasane canggih lho. Iki rapate canggih kok iki. Oh, rapate canggih. Nek kon golek banyu aku ora iso. Ora iso. Kuwi wis ana tugase dhewe-dhewe. Oh iya, ngono ya. Oke, nggih mungkin niki ndarek mangayu bagya nggih. Wah, iki penontone elok tenan. Mugi mau streaming barang 9.800, Pak. Hampir 200 lagi 10.000. Iya, arepe 10.000. Ana ning kene kabeh so tekan gendeng, tekan uwit-uwitan ngono ya, Pak. Nek di toko kene. Ya sing ati-ati, sing nang dhuwur gendeng ati-ati. Nggih, ngatos ates, nggih. Ngatos ates kuwi ya. Ngatos atos, Pak. Ya, nembang apa sa? Wau napa dandang gulane Malangan Ya, dandang gula Malang, kowe sing kewajibanmu kuwi dandang gula cara Malang. Ya, Jawa Timur. Nggih, wah iki katahe. Wah, Bapak halo, Pak. Oleh joget mau kaya ulo ya, Pak. Mung ngene-ngene iki sempit nggone. Tadi mau ngene-ngene iki. Heeh. Halo, Dek. Wah, niki kok mecicil matane sesuk ora sekolah. Sesuke rebo lho, Pak. Kok ora bobok ngono lho, Mas, nonton wayang. Wah. Jan, aku nganti sok mak tratap lho. Untung sing tok lokke iki cah cilik. Nek wong tuwa apa ora dunggahi dikepruk. Nah, aku sok ngono kuwi nek isih meleki. Piyambak kok sing mecicil matane. Ngene lho, Dik. Kok isih melek, kok mripate isih bening. Lho kuwi luwih sopan. Mecicil matane. Ya kancaku ngono kuwi. Sapa kok isih mecicil matane mecicil ngopo setan. Nek kanca karo kanca ki ra apa-apa. Ning nek karo bocah diajari sing apik, Dik kok isih bening mripate ngono. Engko dheke kuwi cah SD ra ngerti engko malah dadi kancane ngerti kabeh. Nek ketemu kancane, "Ya ini isih mecicil matamu." Kuwi gara-gara kowe lho wingi. Oh iya, ben pareng nggih, Pak. Boten pareng. Kok tasih melek, wah besok sekolah ra, Dek. Sekolah. Oh, sekolah. Seneng wayang ya, saiki cah cilik-cilik do seneng wayang, Pak elok iki. Wah, wis aku iki nek gelem buka sanggare nganti kemruyuk. Iya, ngono ya. Aja teng ra tau dipakani nek ning sanggare Pak Seno. Pelit